rondo men petang tahun. Ala sampean kok betah kademen sampai petang tahun. Coba, ya apa? Sidoarjo iki mboten. Mboten iki Madiun. Madiun. Aduh, sana aku sidone Pak Nangkoi. Nggih. Oh, sing soko. Mboten arep disebut itu rondo iki. Mereka wonten mamundhut, Pandalang mugi-mugi sak rombongan pinaringan sehat sedaya. Amin. Kula nyuwun lagon Podang Kuning dari CW Sekarwangi Jaya. Nggih. Wonten ing Jakarta, tasih monitor matur sembah nuwun Mas. Slamet uga menika saking Mas Tulus Cikarang. Nah, Nggih. banyak yang memonitor YouTube iki Mbak Ayu. Nggih, Nggih, ngebyang malih Pak Kangko nggih, monitor dari Cikarang nyuwun laras pelok barang menawi saged gelajakan Banyuwangi. Jadi pelok nih. Banyak apa iki? Lah nyopo toh? Bisa laras apa yang tidak bisa? Pokok cocok gitu, Pak. Ya. Sedekoi. Nggih. Ya, perang-perang 100.000 matur nuwun. Matur sembah nuwun, mugi berkah barokah. Nggih. Nah, Saking Wilang Bangu, Girejo, Bagor Nganjuk, Jawa Timur, mirsani ten Banaran Wetan, wah rawuh iki. nggih. Matur sembah nuwun. Ya, nyuwun lagu campur sari nggih. Nggih kuwaturaken kersanipun komplit wong nyatane Pak Siran karo kejane Mbak Putri iki kersane dikai campur sari barang. Nggih. Wau sonten jane dikai campur sari Mbak Ayu. Nggih. Ning iman ketika mengulibukan wis campur sari gara-gara campur sari. Sore mat-matan gamelan. Lah, menika sing cocok. Nggih. Ngese oleh. Ngese iki nek lenengan sore iki nek gamelan ngono lho. Nggih, uyah-uyah. Uya-uya. Nggih. Minangkani pambulut Podang Kuning nggih Mbak Ayu karo Mbak Wiwi Irnawati. Siap. Iki anu Mbak Ayu rondo men petang tahun. Ala sampean kok betah kademen sampai petang tahun. Lah nyapa malah nek sing ganggu. Kok iso lendane lek lumuten. Badane ora ya. Aku biyen Jubin lumut. Lah larane sing nggoni lho, Pak. Omae larane sing nggoni badangan. Badangan ae. Napa meneh rondo? Lah iya, api-api kok ngene muyur. Aku biyen 2 tahun iki ndang tak lelang kok. Sung-sung. Apa wis malah bilang. Lah piye kok keduren nek aku masang rego? Tibake ditebas juragan Brambang. Luar biasa. Salah. Maju, Mas. Ayo. Tidak nih, Campur sari gamelan plus musik. Podang Kuning ugi senengane dulur kula nanging wonten ing Jakarta Mas Tarno Tania Jaya pun aturke. Siap. Nggih. Yo, kaya apa Podang Kuning dangdut yo. Yang kedua digarap Samboyo.
Oh iya, tapi ora pareng. buatan parang. Mboten pareng. Tanggung jawab.